tresna aku ora Mas, ngono kok iki ora ya. Wah. Tak tekoni lho jenengan tresna kalian kula mboten. Oh iya jelas. Tresnane bab apa? Bab antarane Simbah karo Foto. ora Apa? Lah, karo Mbah Wedok. Kene wae kok arep lunga. kaya aku padake Mbak Wedok ngono apa Aku piye? goleki Mbah Wedok ya. Ndi tok. Ana ra tok iki. Atau ayo dukuh kentir kata undang. Akentil kae kancaku ngetoprak mbiyen kan. Heeh. Anggere dadi lutung apik banget. Oh men dadi lutunge kok bangga. Hah? Lah ketok le wangun. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Weh. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora dibuntut, Nek nek lutung? lutung duwe.